Selamat pagi sahabat, jumpa lagi di channel Editio Farm Magelang. Kali ini saya akan memperlihatkan bagaimana cara budidaya tanaman anggur tempatnya di tempat Ibu Teguh. Ini beliau orangnya. Mari kita lihat sama-sama bagaimana cara budidaya tanaman anggur ini. Jenisnya apa wau, Bu? Ninil. Oh, Ninil sama Tran. Oh, kreatif nggih, Bu. Saking pundi niki, Bu? Kalau riyen, Bu. Napa bibite? Nggih. Riyene kula kan teng pertanian. Oh. Niki nyate bibit. Oh, teng mriki nyate bibit iki. Nggih. Terus ya, hargane pinten, Bu, niku, Bu? Harga komunitas 125. 125, usia? Usia berapa ya? 4 bulanan. 4 bulanan ya. 7 bulan pun medal nggih. Nyun sewu nggih. Tak mlebet niki. Nah niki dereng do mateng ya, Bu nggih? Nggih. Hampir nggih. Nggih. Sekilone pinten, Bu, saniki, Bu? Kula wingi piantun kabupaten. Nggih. Piambak 100.000. 100.000 sekilo nggih. Wah. Lumayan niki nek satu pohon niku angsal nggih. 10 kilo nggih lumayan nggih. Umum kula dereng ta napa dereng tau ya, Dek. Oh, dereng. Tiang-tiang dom mriki mawon. Nggih. Mantep memang Ibu kreatif niki. Saged dibudidayakan teng depan rumah nggih, Bu nggih. Ya di lingkungan kita. Nggih, Bu. Wonten ngadep barang nggih, wah nggih, Bu nggih. Wong wingi saya sanget niki, Mas, 4 pot niki, cuman setelah dibawa dari kabupaten mungkin kurang apa dipanasi, kurang disiram, motifnya pada rontok. Oh, dibetot teng kabupaten. Nggih. Damel pameran apa? Nggih, tokso. Oh, nek sing putih niki jenis napa, Bu, singan? Niki? Niku trans napa nggih? Trans nggih. Benten nggih. Trans. Perawatannya nggih mudah nggih. Alhamdulillah ya, enggak sesulit apa yang kita bayangkan. Niki ndak perlu dicor mbeta pupuk. Pabrik ya? Niko napa? Urea napa napa? Kita anu apa namanya? Ini media kan pasir, pupuk kandang sama sekam sama tanah. Oh, pasir, pupuk kandang, sekam tanah campur nggih. Campur. Nggih. Satu pot kok cuman setunggal niki, Bu. Biasanya kan wonten sing kalih tiga sekawan niko ta muter niko, Bu. Napane niki ne? Napane pohone ngeten niki? Pohone niki ne. Nggih. Biasanya kan wonten sing sampai satu polybag niku 4 pohon. Ini setunggal mun cukup nggih. Cukup. Nggih, nggih, Bu. Nggih, Bu. Bu. Matur mawon nggih, Bu, nggih. Tak pamit riyen, mugi-mugi sukses lah. Amin. Proses pembibitan sekaligus pengembangan napa niki anggur nggih. Wah, buahe mantep banget ya.